pinaten rebut bener watone padha menang. Akeh kawula padha nunjang palang. Sing tuwa ora golek dalan padang, sing enom ketungkul sangga uwang. Dasare lumuh tumandang. Kono kene kahanane padha wae. Tata susila disepelekake, tata krama ora diwulangake, nanging ugal-ugalan dianggep sing apik dhewe. Mendem ciu saben sore banting kertu mungsuh maratuwane dhewe. Ora ngelingi anak bojone bareng duit entek sertifikat tanah digadekke. Gara-gara jaman keparat, olah suci ora dikiblat sing diudi mung bangsa maksiat. Golek dukun nglumpukke jimat yen ditakoni jare nggo kuat-kuat. Maido marang kuasane sing gawe jagat, gegaran niat jahat bentang munggah pangkat lan entuk tambah derajat, pamriye golek nikmat sing tanpa ragat. Wong wadon mlumpat kawat, wong lanang mabuk hormat. Wolak-walik ing jaman ngancik gara-gara jaman anyar, mana susah dadi bingar pikir lega. Gumyung swaraning wadya kang lumampah, kumpul sajara satata tancarup dene Rama Baharana. Anak-anakku kabeh sata Kurawa kang diwakili dening Kartamarma, Kang Sarta Surtayu. Kula wonten dawuh pamanamiji dumateng kula pun Kartamarma. Kados pundi paman? Posing pirembakan ingkang dipun rembak wonten ing Stinggil Praja Negaring Astina. Kepareng kababarna dumateng para Kurawa. Iya. Ing ripalungguhan iki mara coba gatekna rungokna Kang Sarta lakonana. Posing pirembukan kang mapan ana ing Stinggil negara Ngastina ya kuwi. Dina iki kakangmu anak Angger Duryudana menggalih. Ya kuwi babakan kaya piye carane, kaya piye seranane anggone ngupadi utawa golek sarana ringking para Pandhawa. Pendhita ing Sukalima, Pendhita Durna ngandharake Pandhawa isa kuat, Pandhawa isa sekti merga ketunggonan wong loro. Siji Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kang dadi titising Bathara Wisnu. Kang angka loro merga Pandhawa tinunggonan dening pamonging tanah Jawa wong Boga Sampir Semar Badranaya. Kalamun arep mateni Prabu Kresna tangeh kelakone amarga titising Dewa Wisnu ora bakal bisa kelakon. Lajeng kersanipun sing diajab patine Semar Badranaya. Ambak mung sak Semar ning iki ya ora kena sinepelekake. Rembuke pasewakan kang ana Stinggil negara Ngastina, carane supaya Semar mati diadab Semar karben ngenes pikire. Carane ngenes pikire piye ya kuwi dipateni salah siji anake. Iki mau sing arep dipateni ya kuwi ora ana liya kejaba anake Semar sing wragil. Anake Semar angka 3 sing jenenge Bagong. Rembukan durung rampung kedadak tekane adimu bocah Jodipati si Werkudara. Werkudara
arep nemoni Pendhita Durna Kalamunta ing ripalungguhan iki negara Ngamarta lagi kelangan gedhen awit murcane garwa Prameswari Ngamarta ya kuwi si Drupadi. Lah ilange Drupadi iki digunakake kanthi bener becik lawan Pendhita Durna supaya dadi pancatan Werkudara bisa mateni Bagong. Oh, dados ilangipun Drupadi menika saged timbul mawi nyawanipun Bagong. Iya iki mau diunggih sarana kaya mangkono karo Pendhita Durna. Mula iki mengko yen ana bobol boroting perkara, yen ana ora trimane para Pandhawa Kalamunta, Bagong arep dipateni, sapa wae sing ora trima belanana Werkudara kang bakal arep nyernake anake Semar sing fragil ya kuwi si Bagong. Lho niki trawaca dawuh pangandika Paduka kabidalaken dinten sak mangke mboten badhe tundha Bima. Bagus pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabodholake kiratna para sata Kurawa nganti kabeh gegaman dombani lakune Werkudara yen ana sing ngalang-alangi matine Bagong. Kurawa kudu jemangkah, Kurawa kudu kumrembyah. Lho niki ngestakaken dawuh Paman Pati budal dina iki kumrekang bawa mares Warane
Maju, maju. Ya, maju. Semareka den prayitna semurere eka ambalik tutiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milangono lintang Bima sekti mbegek ugek sadulita hemel-hemel lae menawi mboten sisip ing pamawas punika Ndara Janaka sarimbit kaliyan Ndara Bimasena ingkang kepareng rawuh wonten Sudung kula Karang Kadempel. Wonten wigatos ingkang pundi Ndara kok sajak sumengka sanget? Kakang Semar Badranaya nggih. Dina iki aku bakal takon marang Kakang Semar Badranaya. Kok ujug-ujug tanglet babakan punapa Ndara? Apa Kakang Semar tresna mring bendaramu para Pandhawa? Lah kok ngaten pitakonan sampeyan? Lair terusing batin anggenipun Semar tresna dhateng momongan kula para Pandhawa. Enten napa to, Gus? Kok sampeyan pitakonane sajak nyolowadi Kakang Semar? Yen to pancen Kakang Semar tresna kelawan para Pandhawa, mesti wae Kakang Semar uga tresna kelawan kulawarga agung ing Ngamarta. Tegese ripalungguhan sak mengko Kakang Mbok Dewi Drupadi lunga saka negara Ngamarta. Mbuh ana ngendi lenggahe? Perkara iki andadekake mrina penggalihe Kaka Prabu ing Ngamarta. Bareng Kakang Werkudara nyuwunake katerangan iki ana ing Bapa Pandhita Durna, tinemune jebul timbule Kakang Mbok Drupadi ana pitukane, ana syarat-saranane.
Punapa syarat-saranane, Den? Suwawi kula aturi paring dawuh. Kakang Semar, timbule Kakang Mbok Drupadi kudu mawa tumbal. Tumbale ora ana liya ya kuwi anakmu ragil si Bagong kudu dipateni, Kyai. Ampun ngawu-ngawu gambar to. Bagong iki ora ana sambung rapete karo tindake Gusti Ayu Drupadi. Kok ngerti-ngerti kula kok arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula derekke seprika-sepriki. Sampeyan nek topo ning alas nganti 3 wulan, nganti 4 wulan. Kula ora tau mulih teng omah, gur belani sapa? Gur belani sampeyan. Bareng sakniki kok sampeyan tegel tega kali Bagong. Jane Janaka karo Werkudara. Dina iki apa lagi kelangan rasa kamanungsan. Kula niki dadi anggota kurang napa? Kula ora tau njaluk undang-undangan bayaran. Ora sah kakean gunem kang tanpa guna, Bagong. Yen kowe ora gelem, tak dadekke tumbal, kelakon tak ruda paripeksa dina iki kowe, Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Yen ora gelem tak idak ning kene mutar dina iki kowe. Mlayu le, mlayu. Wah. Mandek. Gede pripun mah? Piye kae, Pak? Kae piye, Pak? Bagong dioyak Ndara Werkudara. Bagong dioyak Ndara Janaka. Aku dhewe ya ora ngerti. Bagong mlayu dioyak Ndara Janaka lan Ndara Werkudara mongko satriya-satriya kayen durung katekan sing dadi panjangkane ora bakal mandeg. Truk kabar ana bojone Bagong, Truk. RT RW dukuh dikabari. Nek Bagong mati, wah mau isih urip kok ndok patekke. Kae mengko ora wurung mesti kecekel ya, Truk. Awake dhewe kelangan adik, Pak sampeyan ampun mendelke mawon. Iya. Kae ndak sawang kok sajake ana klebate Sata Kurawa. Tegese niate Ndara Janaka lan Ndara Werkudara anggone bakal mateni si Bagong, mesti ana campur tangane wong-wong Kurawa. Genah cetha, Pak. Merga sing ngutus Ndara Janaka lan Ndara Werkudara iki Pendhita Durna, pendhita tandurane Kurawa. Gareng Petruk. Sumingkira tak golekne jago kanggo srana nyingkirke para Kurawa sing manuh wani ganggu gawe karang kadempel kene. Handedel gayung gegono Risang Ramandaya Pahadyana Yaksa Gunjang Krama namane wil katak sini jejagi jroning ware oh
Bada gulam tanpa tuwa mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari Dosang Kyai wonten wigatos ingkang pundi dene wanter anggen paduka nimbali senggana kanthi amatek aji pameling Anoman kula wonten dawuh dina iki Karang Kadempel lagi kinepung wakul binaya mangap liripun kados pundi Kyai iki mau Karang Kadempel kerawan karo bendaraku sakloron ya kuwi Ndara Janaka Dalandara Bimasena Bandaraku sakloron paring dawuh kalamun ripalungguhan iki garwane sinuwuning Ngamarta ya kuwi Dewi Drupadi lagi murca saka praja Ngamarta. Wekasan Ndara Janaka lan Ndara Bimasena nanjihake perkara iki marang negara Ngastina, marang Pandhita Durna. Pandhita Durna kandha timbule prameswari Ngamarta Dewi Drupadi kudu ditumbali karo anake Semar sing ragil ya kuwi si Bagong. Nganti iki mau anakku Bagong nganti mlayu mak brabat amarga ngerti kalamun arep dipateni bendarane. Weh lah dalah. Raden Arjuna dalah Yayi Werkudara kok nggih pitados mawon kalian guneme Pendhita Durna. Kamangka Pendhita Durna niku rinten dalu uripe manggen teng Ngastina kumpulane kalian para Kurawa. Lah iya kuwi sing tak sumelangke kok Anoman. Sajake ndaraku loro kae lagi mlinger kiblate. Sing baku aku njaluk tulung marang Anoman. Kurawa sing ndombani lakune Ndara Janaka lan Ndara Werkudara kae konen lunga saka Karang Kadempel kene. Aja nganti para Kurawa iki mengko gawe geger ana desaku kene. Lho nggih Kyai kalilan kula nyuwun pamit duga ginawa ngati-ati aja nganti keri ya Senggana. Anoman malumpat sampun Prateng witing maka sari jari balaran mulat mangandhap katingal wanodya yukurma aking gelong rusak bor lan desmo
ana dongeng entek-entek si panungkul paten ana panunggul apa dosane dosa ngunggule sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber ngati rasa Mas miber banonku pating kalebyur durung swanggon lumaku saka negara Ngastina Kepapa Kewanara Kusika-sita Hanuman ora pangling Karta marem mohana paran nyimbango ngiwuh utanengen sumedya laku arep menyang ngendi goleki playune Bagong kudu gelem dadi tumbal minangka timbule garwa Prameswari negara Ngamarta Dewi Drupadi ora usah melu campur urusan negara Ngamarta sing ilang kuwi Prameswari negara Ngamarta garwane Sinuwun Prabu Puntadewa kenang apa Kurawa kok melu cawe-cawe merga Werkudara takon marang Pandhita Durna kowe ora usah melu celeng boloten kebo latengen prayoga yen kena tak endhakake minggato tekan Karang Kademel kene ora gelem minggat yen turung nyangking diase Bagong Anoman sing bakal bantu si Bagong pernah apa karo Bagong dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babo babar ngopo edan legan golek momongan bu bunuk golek pacangan merangi tatal ngrajau leno kaprayetan lair kon batin tebiat atau melengsati kamu jotakon dosa werman
Hei, hi, ho, ai, ha, lo, waya. Hei, hei, ho, hei, hei, wa. Ho, hei. Hey, hey, ha, hey, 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 ho, ha, ơi, ơi, đô, ơi. Hey! Wah! Hey! Ah! Oh! Wah! Hey! Ah! Ah! Ơi! Quách! À! Quách! À! Was! Hô! Hi! Wa! Hô! Hê! Hê! Át! Wa! Jomingat Wanoman. Wa! Yo e o! Wa ya! O a e e ho we wa wa let to ba what ba we ho ba wa wa wa
Ho! Bo! Be! Ho! I! Mati aku. Kabrabak suruh kabranang ngeget waja mlintir gumbala sukal wijiling sabda ing des malaning rat leketeking jagat gelah-geleng bumi panukspaning jajelanat sukertaning bawana Bagong arep tak nggo tumbal minangka timbule Kakang Mbok Drupadi malah mlayu-mlayu sajak endo ing bebaya. Hi Bagong, mlayu nganti tekan lak-lakaning naga kowe bakal tak tututi. Ketaman jemparing Raden Janaka ora ilang nyawamu tak guroni bathangmu kowe Bagong. Jiwa mancing Mati. oh
juragan. Aduh, Pak. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon prangkang obro markota ngadong ngaturi ketiwasan Pak Bagong Kindang kapracondang duka wonten pundi tibanipun Bagong mo dipun tibani jemparing kalian Dara Janaka kados pundi niki mo kula kalian Mas Gareng kelangan adik sajake para Pandhawa wis kelangan rasa kamanungsan ketitik ngrampungake perkara ora nganggo sarana kawicaksanan. Gareng, Petruk, Kula Bapak. pripun mo? Leremno pikirmu, sarehno rasamu. Gandeng pamonge Pandhawa kuwi ana loro, ya kuwi Semar karo Ratu Ndwarawati. Dina iki aku bakal tumuju ana Ndwarawati, laporan karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Ndwarawati, kula ingkang Sowandara. Prataruna hangudya sanes karo makasane hati maksudi engkaro kanake gunane bisane Jejimating tilam sari sawang purnama cahyamu pantes liringmu pandam kamarutan sumbaga hanuju prana dedek manda rangkung hanggugah rimang wok-wok ketekur Drumadi sambanana brangtaning atiku kowe dadi bojoku ora bakal tiba aning parang suri nanging bakal tumiba aning kasur babut Kilapa warna dalem ana apa pripun gandeng aku wis mbok gawa ana negaramu kene arep tak getunana ya mung bakal muspra kasembadan kang dadi gegayuhanmu kepengin sesandingan kelawan aku nanging kabeh mau ana syarat-saranane syarate apa wong manis mesti wae bakal tak sembadani biyen Kakang Mas Punta Dewa anggone ngayonake aku direwangi melu ajanging sayembara kuwi kabeh ditempuh ya mung krana kepengin ngatonake tresnane marang Drupadi mula aku ya kepengin kowe Prabu Kilapa Warna uga ngatonake gedene tresnamu marang Drupadi kanthi cara sing kepiye supaya Yayi Drupadi percaya yen Kilapa Warna tresna lahir tumusing batin marang sliramu wong ayu yen pancen
Prabu Kilapawarna ngaku ratu sing sekti mandraguna pilih tanding sajroning ayuda maracaba kayangan Suralaya kae bedahen dewa-dewa padha kalahna yen wis dewa-dewa kayangan Suralaya padha kalah tumulyaku boyongen mapan ana kayangan Suralaya Drupadi kepengin dadi garwa prameswarine Prabu Kilapawarna ora mung Prabu Kilapawarna ratune negara Ngatasangin nanging uga Prabu Kilapawarna ratune kayangan Suralaya yen perkara iki panjenengamu saguh mujuti Prabu Kilapawarna bakal gedugon jamah marang Wara Drupadi tenan apa piye ora bakal aku selak ya Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana ing waduh nganti diantemi dicokoti kupingku ados pundi sinuwun sajakipun kok nembe bingah penggalihipun tak kandhani tak kandhani rungokno kupingmu pripun dina iki Yayi Drupadi gelem tak pek bojo waduh nderek bingah aja mung melu seneng kowe aduh yo galak men to iki Yayi Drupadi gelem tak rabi nanging ana pitukane napa kanggo ngatonake gedene tresnaku marang Yayi Drupadi aku dikon bedah kayangan gawean abot neh iki bedah kayangan piye sambat kowe sambat kowe boten sambat boten iki nyapo lambene sambat bareng kowe kok melu ngantem Ula mboten sambat, ora sambat mboten. Kabeh bakal tak lakoni kanggo Yayi Drupadi. Ora sandadak kesuwen. Kepiyakna wadyabala saka ngatasangin bungkah mring kayangan Suralaya dewa-dewa padha direncak. Kayangan Suralaya dadeke Karangabang sendika ngestakaken dawuh budhal dina iki. Ora mikir Alang ngati paring
Gara-gara hamenangi jaman kala kinantang akeh manungsa sing kumrangsang mula kahanan pindha kabranang. Bangsa manca padha perang paten pinaten rebut bener watone padha menang. Akeh kawula padha nunjang palang. Sing tuwa ora golek dalan padang, sing enom ketungkul sangga uwang. Dasare lumuh tumandang. Kono kene kahanane padha wae. Tata susila disepelekake, tata krama ora diwulangake, nanging ugal-ugalan dianggep sing apik dhewe. Mendem ciu saben sore banting kertu mungsuh maratuwane dhewe. Ora ngelingi anak bojone bareng duit entek sertifikat tanah digadekke. Gara-gara jaman keparat, olah suci ora dikiblat sing diudi mung bangsa maksiat. Golek dukun nglumpukke jimat yen ditakoni jare nggo kuat-kuat. Maido marang kuasane sing gawe jagat, gegaran niat jahat bentang munggah pangkat lan entuk tambah derajat, pamriye golek nikmat sing tanpa ragat. Wong wadon mlumpat kawat, wong lanang mabuk hormat. Molak-walik ing jaman ngancik gara-gara jaman anyar. Manah susah dadi bingar, pikir ruwet dadi lejar. Ketidik wayang Purwa saya ngrembaka. Ora keri kanca niaga padha urip mulya. Awak waras rejeki ndrebolok watone aja dienggo kertu 5. Sapa sing isih nekat tak pujeke nyemplungon neraka. Dalang-dalang semono uga para dalang laris mayang nyambut gawe sila tumpang suluk cerita ngobahke wayang. Yen awan turu yen bengi ngomyang. Kumpul wong wedok arang-arang ewadene anake ya pirang-pirang. Sing tuwa patut ditiru, sing enom sregepa sinau. Pemimpin jujur, rakyat bersatu, medal rapat pulakawan, kaditirta kencana. Subhanallah walhamdulillah.